Salah siji warga Lepak Arum Kenjaran Surabaya, jenenge Yosep 45 tahun, sing ditemokno mate dipedhek tipe pas sepedaan. Polisi langsung ngonokno prisoan ambil nelisik bener nggake kedadean iku. Petugas sempat nakok-nakoki keluarga korban ambil meriksa rekaman CCTV pas korban budal sepedaan teko omahe. Jari Ibda Heri, anggota Satlantas Polsek Tanggulangin, sakmare entuk repotan warga ana uang sepedaan mate nang dalan raya Tanggulangin, tepake ndok cideke bakul es degan. Polisi ake-ake morong gae ngonokno olah TKP ambek meriksa para saksi nang TKP. Sauntara bakul es degan sing ana nang TKP ngaku waktu iku korban sepedaan teko arah kidul ambek ngalor. Pas sepedaan iku, korban wis ketok mlakune sleat-sleot, terus tiba ambek nyekeli dodoe. Kak let suwe maringono, korban diruwi wis mate. Dibedek, korban mate mergo jantungan. Polae kak ditemokno capete catuan yoyo nang awa e korban. Mujianto Primadi, JTV.